Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tomo driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan sehat. Gampang nggenipun golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah taala. Amin ya Allah. Lestari cok. Dados. Mriki Bu Lagi mriki Bu. Berwangi semi arom kembangi melati dasar bolani dadari mangkakas setnya rumaksana bersama masyarakat Desa Menawan bersama Bu Kades Tri Lestari dan Mbak Niken Salindri. Puspita ing
Amin, panjenengan sehat selalu. Yes, Mbak Nun. Cici Bulurah sing budaya, jogete Iya. luas. Jogete apik, wis pokoke duwe bulurah koyo ngene iki Nggak wis. rugi.